Ya, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Pisan gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Utoke sing apik ya mung suwuke tok mau lho. Suwuke tok mau. Matur nuwun. Nah, lajengipun sinten Mas Gareng? Anu Mas Bayu pun mari, Mas. Oh, non? Mas Bayu pun mari. Oh, alhamdulillah enggak Mas kok. Oh, kok sekedap. Oh, iya. Nggih. Tega betul di kau dengan diriku. Sudah tidak paham dengan puceteng raiku. Oh, nggih. Niki wonten bintang tamu yang belum tampil ke muka Mas Gareng. Sapa meneh? Mukanya belum tampil. Apa sapa? Neng pamflet gambare kau uget-uget to. Oh, iya iki ya kae masuk bintang tamu tak diundang iki. Nah. Kak, kowe iki ya bintang tamu. Kok iso ning kono wae, Doku semua ayo, Dene. Nah, saderengipun bintang tamu yang lain, ya, kita tampilnya Mbak Eka Huget hadirin yang berbahagia. Lah, Eka Huget yo. Nganggo lah. Iya, no. Nganggo ngosos barang. Kena. Kak. Ayo Kak, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Iya Mas, kali sing Eka. Jare Eka kok Niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya. Urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis rene. Wis tekan kene. Oh iya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe jajar kowe arep edo kowe. Piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Ya gelem, tapi genahe piye? Kowe aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak. Aja kuwatir engko aku tak paringono. Lho. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono. Aku yo mung nderek Mas. Ora ketoke ngomong iki halus mlipir tetane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Sing arep Ayo. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut dalange kok. Bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung, bajul ijo. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun pundhut. Ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Bidu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Oh, wau jenengan sing pucet to. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucet? Lan nandangi sakmono kae ngendang karo nembang bareng. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Oh ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi ki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Iya, betul. Kok iso betul mbok dukung aku sithik ngono. Rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mbak Niken meneh ya Allah. Ketok bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya ampun. Iya. Oh iya, Eka ding. Eka. Aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jeneng Niken. Ancen kula kalih Niken kena kembar Sinara Wedi. Sinara pasir. Nah iya. Ben ngapi yo aku dhewe. Nduk ker apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, dudu. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Lagu lah. Niki wau Tresna Waranggana wonten ingkang ngersakne Tresna Waranggana.
Sing seragenan wae, sing seragenan. Nggih niku seragenan. Apa? Oh nggih. Beda iku seragenan oh. Nggih, lagune niku. Apa Kang? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kang apa Kang? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune sepelok apa Slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang. sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gondheke, niki. Yo. Jenengan sing gocehi. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka Uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka Uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik ora? Ora. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Iya. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal. Ora iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Anu. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulih ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Heh? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae lho. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketese. Lah wis urung? Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan gas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke. Buktikan. Mas Gareng. Apa? Joget. Oh, ya ora kan konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Yo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Karo joget. Iya lho tangane gur loro kok iso main joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Bokonge diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nah, yo. Wayah wengi udan krimis raku wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning urip yen ora ana sliramu Lilo sumilire angin tansah tutup kalbu rasa kang tak kampet semuanya uget liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kanggo kangen iki semuanya uget
Ya. Apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu engko pas kompak kendange diselehke joget ya apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setya nganten bagus nganteni sebaline endah manis esemu yo liwat tembang kangen katresnanku joget kayo ayo joget ka ayo ka ada karo ora ya padha ae kok joget kayo ayo ngene ka ayo ka iringane lirih yo ayo iringane lirih yo wayah wengi udan grimis ra wis banyu kang domet dadi seksenggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku angin tansah tutup kalbu sayang anak liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi liwat tembang kangen mubeng aku nitip tresno apa pancen sliramu awas wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku baik Kak, terima kasih sudah Matur berpartisipasi iki diarani bathok bolu isi ndut isi telek isi madu isi madu nggih Iya. tegese piye Mas bathok bolu isu madu niku cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten coba jenengan jelaske pelajaran meneh to ket mau iki lho kendangane yo apik suarane yo wah luar biasa aja ditonton casinge aja casinge ning luar biasa karyane suarane becik jogete yo apik jogete ora ora nyekel jogete apa jenengan apa iso kaya aku mau jogetmu kaya robot kop jajal ini ora piye liwat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener apa pan terus nah ngene iki ajar setruk nah ngono terus nek pamane iso nek gak iso gak apa-apa ajar kok ora iso ora paten kok ajar setruk Mbak Eka terima kasih Mbak Eka nggih Pasar Madi dingaturaken panuwun Pak Jun mau panjenengane tindak doten pondokan to wah goleki aku tak kira ki yo wah apal jenengku lah kok ngene yang itu mana yang 1 meter kotor badanku wis tak kumbah Pak aku saiki resik aku ngono 1 meter kotor iki sapa kowe ya Eka 1 meter kotor ngono ya lah mula didhuwurke to ya sesuk ben dhuwurke ya didhuwurke ya ngene malah ngirit kok ya ngirit apa ngirit sandangan to ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur wis jangan lunga ya ya makasih Mbak Eka sing dirembuk buntel wong luar
Wah, luar biasa. Iki. Nggih, sampun jumeneng Mas Gareng? Sampun. Mbak Niken. Mbak Niken. Di mana di kau? Tes angkat. Oh, ya sik. Angkat. Iki. Dini nyawangnya ya, Din. Nyawang sapa? Nyawang aku, ya. Karo kanca-kanca liyane. Yo. Nggih. Ayang-ayang ya. Oh. Lagune sing anyar, Mas. Kanca-kanca anu. Oh, urung anu nek. Nggih. Mengke kula latih sik. Apa? Lestari, Mbak Niken. Lestari. Nggih. Sing ngengken sinten? Mas Bayu. Oh, Mas Bayu. Mas Bayu. Kula dibisiki Mas Alfian lagu terakhir Lestari ngoten saking Mas Bayu. Kula mboten wani wis abang pucet kongkon. Yuk Lestari all artis bersama Mas Gareng saking Semarang. Sang Dewi
Terima kasih, matur nuwun. Alhamdulillah.